we got the beat to the on. Sami Rubi, Sami Mawon, Bokonge Babi dan Tuk Tawon. Dus, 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 sing nurut ya dus. Bede bede ngatu si manuk, anak randan jaluk di petuk aduk gawe bingung eh bede bede, anak randan jaluk di petuk. Manuk putut mabur ning alas, tempe mau tutup di pangan si kastu yang tempe. Si kas tuh konemang tempe. Assalamualaikum, bo as bayo. Ya wis pada-pada bukan pada bayo anak salah. Iya kang, arane wong urip bukan kilalen kilap ya. Iya kang, tapi asba ya asba. Salaman ya salaman no. Tapi kayung mainnya belum pongetok sih. Si maksudnya timen kang. Lah, mene lenggang kangkung kaya kue. Orang nyangking kresek-kresek kacan. Gawa gula teh buah apa dongen. Lah, kaya kie kang. Aku badanan dorah kuat nyandang sastel-stela. Buru-buru nukuk na katok anake. Kenyong sempak bes pada suwek kaya kie sini tambalan tok. Pada baik kang, kenyong bes sarung awit tahun wingi orang tahu ganti-ganti kok. Si bisa nek. Apa ini tak sulit teh air sing bos ya? Lah teh air sing mardi ya. Wong kena kaya aku wong rencek kan. Siapa sing menai teh air? Si terus bisa nih sarung awit tahun wingi ora ganti ganti kang? Iya kang. Wong sarung awit tahun wingi kue tak nggo esi lo kerubai. Lah sampean tau wong nemen ceruwok is. Iya daripada gue tuku maning gue mangan bae langka. Kang, kayak ki emet di drok ngarep umato. Cipan apa maning kang? Ya ora gun manjing, midong-midong buren. Apa ini gun gudung kupat sedondong ya kang? Lah gawe kupat sing ngendi, langka sing maring kebon. Nah rupane wingi sampanya ganti gudung gedang eman tanyo ya. Ya kue, kue ta pesenane yuwi-wi yo. Pan go semek berkat, abane anake pan mantu. Iya, nyumbek potangan kok. Andengane pas nyunyunati, kae teka nyumbang berasa prapat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Kang. Minal aidin ya. Ya wis. Kang, minal aidin. Iya, iya, iya. Iya wis. Sing dibae Kang kaya setilem kaya Kang Sopri dong panyawe. Iya, nyong mikirnya pantuku motor. Tapi kue tokonya tutup kabeh. Ya tunggu di tok-tok lawangnya om. Uwis kok, tapi orang buka-buka kang. Soalnya ente compong, wayai bada-bada neng dealer tutup kabeh om. Iya kok, orang sida. Atau nih sida ini tuh kembang kemarin jaratan. Ya kelalen, gani kayakin dok rebah, kayak ketindang. Iya kaya mainnya pada jagung kaitan di sini. Iya pan gantang manuk di sini. Awas lah, pusing mah. Timen kang, abane mau bengi oli jatah zakat ora. Iya ku, mayan oli mena-mena nganti sakintal. Dih, ya bat, ya kang. Orang senempur nung moyo market maning ya. Iya ku lumayan, kena gue stok setahun. Sampean sih ngomong karo sapa kang? Bojone mung ngendi kaya wong sepiliti temen dia. Iya kok kang, bada-bada bojone malam riang-riangan bae. Pan mriksakna wong kaya aku lagi ora duwe duit. Lah angger nyong tak suka tak pateni bae pisan. Lah rikata compong ngawek nemen sung. Nganggo BPJS gratis kok kang. Lah, BPJJ sing ngrangsani temen, malah dilantar nadok, Kak. Ya ora kaya kowe. Hah? KBKB iki ana prosedure. Kowe kabeh ben lancar pelayanane. Iya, tapi ndak ada ribet ngurusé. Ana wong priyang pan periksa ya diangel-angel. Saiki pelayanan kesehatan ya wis mending, Kang. Bisa ditangani segera dalam keadaan mendesak. Loh, Ken Kang, terus ngurusnya ke Priben?
ya tinggal maring petugas pelayanan kesehatan baik, Kang. Saiki ya petugas pelayanan ramah-ramah, mesti cepet diatasi. Ya syukur wis Kang, dong kaya kowe. Semoga kedepannya pelayanan pemerintah bisa semakin apik, khususnya nggo warga sing kurang mampu, Kang. Ngomong-ngomong, ente saiki kerja dengan ndi, Kang? Nyong ta dadi dukun, Kang. Cang gimana ya? Dukun apa, Kang? Dukun kowe duda kunyuk, Kartik. Duda kunyuk? Iya, dukun, duda kunyuk. Lah, poting ente lah. Iki berbodoh, lah acara-acara aja, Nek. Oh iya, kalem. Adine nyong balik ke Korea kok. Jare gak wajib pas, pan bongkar ngubung iki ya. Ya kue, jos nemen. Lah, cipas waduh ke, paling ya ciu plastikan. Gede ngerti. Tuh, kita ini ngane wong lak, tato kang. Iya bener kue kang, aja sokan mendem-mendeman, langka manfaat. Wis regane larang, ngerusak awak, ngerusak akhlak juga. Ya kan arane nggo jamu tok kang. Hadir sing arane jamu kudu nginum kaya kue tok sing halal be akeh. Tapi dong secuil tok yang den ora apalah. Keh, kupu kiri kok kena kang. Kebanyakan tindak kriminal, kue diawali sing minum-minuman kaya kue kang. Iya ta iya bener sampean kabeh kang. Kae si Dalban gara-gara sering nginum-nginum kaya kue penyakit akhirnya mati. Kon beli mikir kang, eman-eman kesehatannya oh. Dih, medeni yakin. Iya, toli kaya juga kang, canom-nom, si pada tongkrongan kaya mendem-mendeman, disenggol setitik, akhirnya pada ribut tuh ya, akhirnya sing rapot ya, wong tua juga. Iya jare ngakune wong Islam ya kang, nyatane ya pada mendem-mendeman, apa mangsane dong eh. Wong Tegal, kudu bisa guyub rukun saling gotong royong ciptakna keadaan sing kondusif gawe kegiatan sing manfaat ku masyarakat. Semoga ya pemuda Tegal bisa kaya kue ya kang. Iya kang, warga Tegal kue kudu bisa jaga moral karo keimanane. Cocok kang, ben Tegal bisa gawe berkah rakyate bunga. Amin ya rabbal alamin. Kang, jari nyoman dipecingi, menilin bagi-bagi THR. Iya, engkau tak cukup na ya, telat. Ih, beres akhri, kakak yang dermawan nemen. Iya, kakak engkau telat ya, tak cukup disit. Yowis, cepetan ya. Kekang, THR. Di kang, jadi panen THR malah nih kenali jojon. Lagi THR kang, THR waduh, kena. Lagi ya jadi kan wis berbeda. Kita THR alias turahan hari raya. Lah, kok, wujudah balik lah. Iya. Kayaknya main jauh sisi, sama angan kok. Halo, salam cakwe re, Hidayah Official. Bimen cerita film iki ya, pikoratik pantengi terus channel Hidayah Official. Barangkali kalian punya saran atau apa, komenlah sesukanya. Dan bila mana ada nama-nama yang sama sama nama, mohon maaf, ini hanyalah fiktif belaka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cakwe re, Hidayah Official. Bocah Tegal pancen kreatif, turu duit kanggo sangu urip, aja kerja sa enak eng boyok, besuk larat ake sing moyok, ulane kerja sing temenanan, endah duit ana luian, kanggo mampir ning warung lesehan, boci karo nyantap mendoan.